Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalna aku Anto Sumanaryo Tulusam, saking kelas 9E. Ingkang kala dawen iki, aku arep maca geguritan kanthi judul Sinau Aksara Jawa lan Supa Siswa. Wingi nalika sekolah, Pak Guru ngajak mundhak lakuku. Ngendikane, aku kudu sregep sinau, gladhen nulis dan maca aksara Jawa kangge ngadepi sanubara. Waduh, ngimpi apa aku wingi, didhawuhi Inaoni materi sing anel dia pake, kan urak tak senengi. Sekorong kulang sorong itu nama sorong ho, kan Iku yalai kala, dan kala, kuali kala sorong lo. Banjir seng sorong masak sorong, kebriye gulung kudunga pake. Tapi musti carane. Namun, gilam inaoni, kan testiti, sorong ho, seng huruf N dan M. Wujudnya memperkirakan. aksara ko, to, ngan dene, yang aksara no kan wujudnya kaya n mirip karo aksara do, ngan so aksara co, iku beda siti, karo, wo, ngan do wujudnya telune kaya huruf NN n banjur banjir, yang aksara ro ka, kan kaya huruf n lamun diota atik, memper aksara go po, ngan yo yang wujudnya kaya huruf n, strepayo ikukan memper, ono, papat yaitu aksara to Ko ko anyar. Dene aksara Jawa sing padha beda uga ora ono sing padha. Iku ya ono loro, ora ono yen aksara ma anyar. Mangkana gonku ngapalake aksara Jawa. Mangkana gonku sinau aksara tinggalane leluhur. Sing kudu dititeni ora kena ngawur. Yen ora awake dhewe banjur sapa? Ya nora saiki, banjur kapan? Ninaone aksara Jawa tresnani warisan para leluhur kang suwur supaya bisa tetep lestari ora gampang iso ilang. Katerak dening lakune Jerman. Sumpah siswa, ka, na, ca, ra, ka. Bu Kula saget nampi dawuh. Dota sawala. Pak Guru, kula nonton badhe mangku. Padha jayanya. Bu Guru, kula tekun nglaksuk kawruh moga botara. Pak Guru, kula mudi ngangguh. Wonten be gomok. Kula rapi geset gumuh. Nyoyojo dopa. Kula nilar teget usaha. lawo satado kulo nampik sambat iso koro col maho kulo nilang unggah